Dibuka sekedip mas BMG kiri Mbak Bina di penaga. Nggih. Sampun katur kala wau tembangaken minggahipun Ponorogo hebat. Niko wulan pinten niko pancenipun lomba wonten kabupaten, Pak. Kabupaten juara saking pundi kula ke katalumpen. Bakunipun darah kilen nek boten lento niko. Nggih. Niko Ponorogo hebat. Nah, mugi-mugi kula lan panjenengan saged hebat dalu niko. Hebat duite, hebat kesehatan, panjang umur. Murah rezeki. Nggih, ya alhamdulillah niko kadang kula nggih kula sairien mangke kula waos kentun. Timbane ceblok. Nggih, niko kata regues dalem niko wonten-wonten panyuwunan sejuta cinta Mbak Ayu Ginuk wengi sakimipun Pak Imam gelombang Ani. Mangke dipun aturaken setunggal blok setunggal asung lelipur sesarengan kali kadang kula Ongo Joyo dalu menika kagelar wonten pro sekawan Dukuh Londo Desa Banjar Bunggal. Ugi menika serat nawala saking Cak Maiti Karang Gebang Jedis nyuwun lagu langsung pedut pasar ngunut ingkang nyanyi mangke Mbak Ayu mangke dipun aturaken nggih
Moga Mbak Ayu menika wonten panyuwunan sejuta cinta mangke minggahipun pedhot pasar ngunut saking Yayang. Jan bocah kok HP ae. Mbok rata prihatin kaya MC niki lho, ora tak wik ning HP. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jan rejane ra kaya bengi iki nggih, Pak. Ponorogo ki pancen wis ora ning walai. Mbok tuntunan apa mriki kebek ndludak. Duite ya padha akeh. Ya ora ngono, pokoke gajal enek ayu ya ngono kuwi, Pak. Kirik. GR. Sombong sik ya ora apa-apa to, Pak? Yo, sombong sik, Pak. Ora apa-apa, sombong. Muga-muga keduite wis naku. Ibu cuma melu to, Kang. Sampai di love you. Nggih. Ayo, Mbak Ayu. Ngaturi napa, Pak? Sejuta cinta mikepun pedhot pasar ngunut. Nggih, Mbak Ji. Monggo diaturaken sejuta cinta kalajengaken apa nggih? Pedhot pasar ngunut. Pasar ngunut Cak Paidi. Nggih. Jan Pak Cak Paidi aktif. Nggih, mugi-mugi paringi sehat. Cak Paidi ngersakne pedhot pasar ngunute damel jedor. Mbok pilih panjenengan ke badhe nyanyi. Jedor sedaya mbalekno. Bakunipun lewat MC Pak nggih. Heeh, monggo. Murih saenipun paguyuban. Ayo, tanjakne. Honggo. Cuyo. Tak bedil. Budi saking Padas, matur sembah nuwun. Sampun nyumbali kula Mas Budi. Ha eh ho. Sialalala. Jawa Timur tau bengi. Ayo. Ono roli. Desa pacar ora keri. Kabeh ra ono sing ngerti. Thank you.
Jeh pedut pasar ngono spesial Cak Paidi saking arah Gebang monggo Cak Paidi. Neng di. Jeh monggo goyang Cak Paidi. Onggo jaya lagi. Andoi